Kowe krungu ora? Saiki akeh virus corona ku lho. Saiki anggere metu bengi dibiaki polisi. Gak oleh metu bengi. Kumpul iki jane gak oleh kok, jaga jarak sak meter. Pisan 2 meter pisan kono kene. Kalau pemerintah ngono, sekolah ya diliburkan. Diliburkan kabeh iki. Total. Lah ayo iki kok ditane ngono kuwi kabeh. Lho. Mas Sari, tengok malah mergawe wae. Ya wis ayo diparani ayo. Ayo dikon leren ae. Ya ya. Mana sih, wah. Wong sore ngene yo. Enek penyakit barang. Wong padha leren karepe piye. Wis ah. Wong ngene iki nek ora mergawe wong kota-kota iki ora do mangan utane. Dan sudah, kamu di rumah saja sayang. Saya tak bekerja, berjuang buat kamu. Dikondeng-kondeng nang omah kok malah mergawe wae. Iya lah Mas, iki lagi usame virus kolornya. Corona. Kolornya. Ya tak tipe. Iya. Don, ye. Wis ae, Deng. Ko, Ro. nah, Corona. kolornya. Alah mbok arek kowe dut, arek ben-ben. Padha geger rek. Udah ngomong nopo lah jane. Kowe iki lho Mas, dikondong-kondong omah malah kerja wae. Lho, kowe iki lho do pening ndi? Kowe ngeloroi aku malahan. Yo ngopi Mas ning warung. Iya Mas ngopi dhisik ben gak sepanang. Wis kene tak kandhani wis nglumpuk bareng kene. Kawar kau kene bae tak kandhani. Wong desa kaya awan dhewe iki lho, nek ora mergawe ngono ki apa ya duwe lah. Jajal do mikir. Nek wong kota harus bayaran kabeh, jajal do mikir saiki. Iya yo, Deng. Awak dhewe nek ra ndek dhuwit iso ngopi. Ya iya. Ayo Jan, nek mikir piye? Nah, aku ide. Demo apa? Demo apa? Wis ta, ayo mlek aku. Iya. Wes oleh. Lede. Wis. Yo ndang kono ndang. Ayo mlek aku, ayo. Ayo. Lah ayo. Cah ono kabeh dhuwit ning ndi aja. Jebleng adek. Iso golek dhuwit lho. Lah ngono. Pedose dingon ben tandha lemu. Yo, sik Mas yo. Tak golek dhuwit. Yo. Sik. Pancen nek nyekel dhek akeh ayu marahane yo. Iya iso ngopi. Iso jajan karena yang gawe. Penak yo. Lho tek dok, duwe akeh duwe kondi jane kowe iki. Adol wedhus kae mau lho Mas. Yo Mas, wedhuse payo larang kok. Terus lo yo lemu. Dadi yo dhuwit yo akeh. Kasih mbok dol iki wedhuse sapa jane? Mbah Mas, wedhus ning kidul sawah mang lho, andeng gubuk. Aduh, kuwi wedhuse mertuaku.
Lihat kono rong siapa. Saya. Keteng. Ora ngono. Ora ambil gedean iki. Lho, ate do duwe aku.